Maksudnya manembah tenggani Gusti, maksudnya nggih niku wau sing diarani sangune manembah niku namung napa niku meleke ati. Meleke ati. Nggih, meleke ati. Niku. Meleke ati ngemban sing namine rasa. Niku wau. Lah rasa niku wau teng mriku niku nek rasa niku biasane ngeten. Kanan kiri niku sok bener sok kleru. Tapi nek sing siji tenggene Allah niku tetep leres. Boten kena diganggu gugat niku. Posi caranipun manembah tiyang Jawi niku pripun Mbah Karim? Ngeten nek manembah tiyang Jawi. Tiyang Jawi niku manembah nek mungel niku terutamane ngeten. Eling dene eling nalika saderenge awak niku entene sinten to entene leluhur kita. Leluhur kita niku omongane pripun? Omongane leluhur kita niku ngeten. Kowe ya urip to Le, urip. Ngarepmu kuwi apa, ngurimu kuwi sapa? Uripmu kuwi lagi apa Le? Iku lha niku kudah dijawab. Nggih. Ngeten. Sawise niku jawabane ngeten. Jawabane niku ngarep niku dununge tetukulan, tetuwuhan nandura. Nggih. Ben diunduh anak putu. Lah urip niku wau jalani proses nandur niku wau. Ngoten niku Jawa. Niku entene jejere manembah. Ngoten. Nggih. Lah, teng mriku manembah tiyang Jawa niku sing disebut niku nggih namine sing Allah niku wau. Mergi ngrumangsani maksudnya tiyang Jawa niku maksudnya bisa nggo dhisik nggih bisa rumangsa nek mboten saged napa-napa tiyang niku. Antene namung jalani jenenge takdir ke Allah. Niku. Niku manembah tiyang Jawi niku akli ngoten niku. Dateng mriku. Nek wis manembah sing mbok karep manembah niku maksudnya pripun? Maksudnya manembah tenggani Gusti, maksudnya nggih niku wau sing diarani sangune manembah niku namung napa niku meleke ati. Meleke ati. Nggih, meleke ati. Niku. Meleke ati ngemban sing namine rasa. Niku wau. Lah rasa niku wau teng mriku niku nek rasa niku biasane ngeten. Kanan kiri niku sok bener sok kleru. Tapi nek sing siji tenggene Allah niku tetep leres. Boten kena diganggu gugat niku pun. Nggih. Terus papan dununge Gusti Allah niku janjane ten pundi Mbah Karim? Nek papan dununge Gusti Allah niku teng mriku boten nang pakeme kok Gusti Allah. Entene nggih jejere urip niku wau. Jejere urip nggih. Entene Gusti Allah nggih jejere urip niku wau. Mergi diuripi niku wau. Nggih. Boten. Mboten karoan niku nek enten nek mengkene jenenge Gusti Allah ketok niku mesti enten pakeme. Nggih. Wonten rumuse nggih. Nggih. Ngoten. Niki jere rumuse bak nggih urip niki sing dirasakke tiyang semanten sak donya niku wau. Oh. Lah teng mriku tiyang niku sebagian sadar sebagian mboten. Sebagian sadar sebagian mboten. Nggih. Mergi sik saniki ngeten sing diarani mboten niku tiyang niku sok kereh kalih namine apik. Terus jane apik niku nggih mboten nyandakne, apik niku pripun nyatane tuku klambi niku wis sama nggih milih malih kok. Berarti gak apik to? Nggih, nggih. Mangkane ngene sing diarani apik rasane nyandakne to mriku niku. Ngoten lho. Tapi nek tiyang sing diarani napa niku atine niku bener-bener ngadep teng ngene Gusti Allah, nggih niku wau siji niku wau. Mergo temenku nggih niku sing diarani tiga garis. Kanan, kiri, wedhok ilining banyu nggih nomor siji nggih tengene Allah niku wau, tenan ten malih-malih. Ngoten. Kanan, kiri, wedhok iline banyu. Nggih. Mbah nggih. Mula dodo nggih dekok tengah. Oh, nggih. Menembah tengene Allah nggih mboten saged atik nganggo pikiran, nganggo otak, nganggo tenggok mboten. Langsung ati ya. Langsung lurus hati ini murni kula menembah Allah nek sampean jak
Mboten saged. Namine mboten murni. Mboten murni. Krana dijak bature, krana isin. Niku jenenge laba-laba, gawe-gawe. Gawe-gawe. Nggih ta? Murni cekeng ati niki, Mbak. Mboten ta. Berarti tiyang manembah ten gene Allah niku mboten mboten kedah dipun tuntun tiyang nggih, Mbah. Nek nek dituntun iku namung ngeten, maksude delok-delok sing nuntun. Delok-delok sing nuntun. Mergi teng mriku enten tenger. Ngoten. Allah niku napa niku ndamel kawula maksude sing mboten enten kitabe. Namine napa? Sapa nyono? Sapa? Ngoten. Sapa nyono? Nek teng dalange wayang jenenge dalang sejati kangge Murakala nika. Nggih. Nika dalang sejati tapi nika kenging dipakem. Heeh. Nek sapa nyono mboten enten, mboten kena ditulis. Ngoten. Niku nggene Jawa niku manggene ngoten niku. Manembae sampai ditelusuri sampai detail ngoten niku wae. Mboten syukur muni ngoten mboten. Mulane wong Jawa niku nek ngomong sesuai kali hatine, nek mboten sesuai mboten kira. Marani sampean moro-moro elek-elek niku mboten purun. Mboten purun. Mboten purun. Mergi napa? Semua niku sing dilihat teng matane tiyang Jawa niku teng mriku pun disah nek teng Allah nek niku takdir Allah, hak ya Allah. Mboten. Tiyang niku mboten saged ndamel napa-napa. Antene namung jalani. Nggih. Obahe driji ucap niki sedaya niku hak ya Allah. Mboten mboten enten sing saged nyukani niku. Sinten sing nyukani? Nek memang wujud sakit nyukani swara, nyukani napa? Contone napa? Enten napa contone yo bener enten. Nggih. Patane wong Jawa niku teng mriku. Nggih. Mboten krana buku maca, mboten enten ing alam dumadi sing dijeni niki. Ngoten. Lah, intine ngoten lho. Intine pun anu, Mbah. Intine pun sinau kedawen niku janjane intine urip niku digengken napa, Mbah? Urip niku wau digengken eling. Kek urip niku eling. Mergi enak mergo ngeten. Nek digawe eling iki mergo napa to? Sadurunge urip niku napa to namine? Sadurunge urip niku namine roh. Roh. Ditumpangno teng urip. Nggih. Pak dane ditumpang nang urip ditumpang nang rasa nggih sak bare ditumpang rasa ditumpang nang tenggene napa niku karep karep niku oh karep tumpang nang malih tenggene akal teng niku pun murat marit polahe mergo kakang polah rata-rata ngoten niku nggih kakang polah nggih mergo kakang akal wis enak jadi kurang enak apik kurang apik. Nggih. Niku. Niku pek sing diarani enten urip niku wau, enten sing diarani jirene rasa iki, rasa iki, rasa iki. Nggih. Lah wong Jawa niku wong ngomong niku syukur ngomong jire rasa sejati. Takoki rasa sejati ning nggone. Kudu saken beberne. Pripun niku, Mbah? Rasa sejati niku. Rasa sejati niku sing sampean kula niki mboten saged ndamel alate, alate gaweane Gusti Allah nggih niku rasa sejati mboten ngenek digaculi. Oh, nggih. Antara lanang kali wedok. Nggih, nggih. Madan. Iku rasa sejati. Cikal bakale menungso nggih, Pak. Nggih to. Jadi berarti sangkan paraning dumadi niku wonten kaitane kalih rasa sejati wau, Mbah. Nek rasa sejati niku kaitane nggih anu maksude sak dere nggih maksude kaitane rasa sejati niku wau ngeten lho. Sangkan parane dumadi niku wau ditentokno entene rina kalih wengi. Dateng mriku dijenengno. Padahal jenenge Dino. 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 Dino niku sing Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis manggene teng Rogo. Heeh. Iku
Dan tekok sono rogo, nggih, niki cacahe 7. 10 sampai hitung. Tulang. Daging, otot, balung, sungsum, darah. Napa malih? Sepi. Ki jero niki mergo disaini lho, Pak. Aja salah paham lho sampean. Nggih, nggih. Rupa panganan to? Nggih. Ha, rupa panganan niku ngeten. Gene niku teng legi paing pon wage kliwon balik teng legi limang dino. Heeh. Sampean iki jagung kene go limang dino urung tuwa. Mula dadi pangan. Niku akhirnya jadi dinane niku 7 kali 5 didapokne. Halo. Inten jumlahe 12. Matane niku Jawa niku bukake kang ngoten niku. Rolas dadi napa taun? Asale taun kang napa kang sasi? Jurune sasi muni piye Candra Kartika. Candra Kartika. Nggih. Candra wulan. Nggih. Karwi kembang. Ti pentil. Ka kondo. Niku entene lanang wedok niku niku terus e. Lho niki dilantik-lantik niki jelas salam niki. Tapi napa malih? Nggih, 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 nggih. Berarti anu nggih, Mbak. Makane niku tiyang Jawi menawi badhe napa-napa mesti dino nggih. Nggih, dino. Dino niku dadi perhatosaken nggih. Perhatosan sale lawang tiap lahir niku kalih Allah pun disempeti. Dulunge niku jirene ngaten, omong sekecap tindak sepecak niku nggone teng sarusiku. Ngaten. Niku sejarah Jawa sampai ngoten niku. Terus ngancik tenggene alam. Alam antarane lakune menungso niku. Lanjut. Terus niki Mbah, menurut jenengan niku ngilmu sedulur papat lima pancer menurut jenengan niku pripun Mbah nggih? Nek ilmu sedulur papat lima pancer niku nggene njejeri teng kiblat. Nggih. Ngoten. Dadi maca antane kiblat papat niku. Jagat bunder niku sindikar dari papat niku jerone tapi ini jenenge kiblat limo niku nggih wujude urip niku wau. Sing setunggal. Pancere nggih. Nggih, pancere urip niku wau. Ngene to mriku. Dadi kados kula sing kula pahami nek jenengan pangklet basa Jawa niku niku kaitane sampean delok mawon teng alam niku mboten tembung jare. Sampai nek rino arek ndelik nek sik dibengi ta sesuk rino arek ndelik sampean gak iso ta mboten ayo nggih mboten sampean iso ngemas swara niku sing tenan sing mboten niku sampean titeni mboten mawon sing sing sesuai kali alam nggih niku nek wong Jawa nek mboten sesuai kali alam niku jenenge omongan giroh jenenge jire mbahmu ning ngandhe kemleng ngono kae omongan goib, jenengan yang subu, yang nggak tak bengek, kata niku ta. Pok Jawa sih Jawa nyal nggak ben purun mas, kata niku. Nggih sesuai kali alam sih tinggu niki dirasa no niki, kata. Nggih. Tiga garis gini kanan kiri, nak monteng gini alam gini niku esok awan sore, pon. Rasane esuk nggih dhewe, rasane awan nggih dhewe nggih to. Nggih. Sore nggih dhewe. Niku jelas to niku. Nggih. Tapi mboten akal-akalan ngomong niku sampean nggih ro, yo ngrasakno niki. Ngoten lho. Niku jeneng Jawa niku ngoten niku. Nggih. Lah terus nek ten Jawa niku wonten ilmu sedulur papat lima pancer niku sing pripun niku, Mbah? Sedulur papat lima pancer niku siji nek sing di maksud niku ngeten nggih. Sedulur papat lima pancer niku sing dimulai niku entene. Siji sing diarani Kakang Kawah Adi Ari-ari niku sing nek Jawa sing disebut niku. Dadi Kakang Kawah Adi Ari-ari nggih kalih entene sing diarani napa niku jenenge. Rasa sing napa manggene tenggene niku lho tenggene
nyetir entenge roh niku wau. Pancer niku berarti. Nggih, entene roh. Roh. Nggih. Lah niku niku amun papat to lima awak dhewe. Padahal niku niku Jawa niku ngoten niku carane mboten kok ngomongnya niku sing kira-kira sing gak dalame manusa mboten purun. Nggih, nggih. Manusa mboten saged ngarani jelas mboten purun. Niku pun gawe-gawe jenenge. Nggih. Lah to mriku Jawa niku mulane pecah dadi sepirang-pirang niku ngeten. Enten sing Jawa napa niku adat. Enten sing Jawa ritual. Enten sing Jawa napa niku namine semedi. Nggih. Lho, semanten kata niku dadine. Macem-macem nggih berarti mbangge. Macem-macem Jawa niku. Tapi to mriku ana sejarah ngoten. Sedaya nggih ngangge dina. Tapi dino niku teng mriku niku ngeten. Wong ngitung dino niku misale niku entene cara wong mecah klopono namung ngeten. Gak seperti biak, nek batok ireng jire tuwek, nek putih jire nom namung ngeten tok. Sak jerone klopo niku mboten saged ngarani. Mboten roh maksude. Nggih. Ngeten. Ngeten lho. Dan nek Jawa piulang uruke sing diarani sapa nyono niku saged nembus ngene teng jongko sak durunge dumadi men diarani. Saged wah, saged. Niku pun jero lho niku. Mboten etak lho. Niku tiyang kang pripun, Mbah, ingkang saged nembus ngoten? Ya namine sapa nyono niku wau. Dheweke saged sing diarani napa niku pas leh ngarani sing diarani tembus tengene sing kuwasa niku omongane pas. Upamane ngarani ngeten niku pas enten tenan. Mbah Karim nate napa mboten gadah pengalaman. Nek kula pengalaman kula namung anu sebatas napa niku ngoleh-ngoleh napa niku sing diarani numung buka ngoten mawon. Oh. Namung buka. Nggih, nggih. Buka niku kanggone namung ginggingi anak putu. Nek diguku nek mboten nggih mboten napa-napa. Nggih, nggih, nggih. Nek kebo sapi jeneng aku pacul lan nek wong mosok ndak dipacuti. Nggih, nggih, nggih. Pengalaman kula namung ngoten. Berarti anu nggih tiyang Jawi niku ampuh ya, Mbak. Jawi niku kena kanu sing ngarani niku mulane ndelok jawine lho. Ngoten. Ndelok jawine. Berarti manembae tiyang Jawi nggih benten-benten, Mbak. Benten-benten to. Lah adat niku wau. Hukum adat niku. Ana sing obong-obong. Nggih. Nggih to? Nggih. Ana sing buancak nggone sorwet. Niku. Ana sing semedi tenggene ngoten niku njaluk nyilih jire nyilih mek sugihan apa-apa niku. Ngoten niku. Niku wong Jogja tiyang Jawi niku. Lakune ngoten niku. Tapi temu niku nggih ngoten niku. Model niku. Lha terus beda sing sing klomong niku rak entene alam sesuai kali alam itu. Dan berarti ajaran laku Jawi niku nek napa sing paling penting niku lakune kedah sae ya, Mbah nggih. Lak Jawi niku mulus mboten pohon. Pokok nggih jujur-jujur nek ngomong niku nek iya nggih iya nek mboten nggih mboten. Ngantek enten sampean tau krungu namine tiyang Samin. Oh nggih nggih. Ha. Oh tiyang Samin niku berarti nggih ya Jawi. Laku Jawi. Jawi niku. Oh. Ten ngene mbiyen ta sik kan. Kelakuane wong ngoten niku para-para mati kalireng kok timbang nyolong. Nggih, Mbah. Leres. Wong niku. Timbang bliduk, timbang nyolong para-para mati kalireng ngadeg niku lho. Tiyang Samin niku. Iku ngomong kenceng. Iya, iya, iya. Mulane nek ngomong ngendelucur mboten kena dindari. Misale kula sowan tindine njenengan tiyang Samin nggih. Kok di napa diparingi kopi mboten kula minum mboten nggih. Wong mboten diparingi ngantek tuwek mboten kira dikeki. Nggih. Wong memoh. Niku sing sampeyan dilujuri ngono niku lho. Kasek kanah nggih Mbah nggih tiyang sampeyan. Nek sakniki mbok menawa mun kurang soalé kados jeneng-jenengan ngenten niku pun cara mun pekewuh kalih kanan kiri. Nggih. Antene jamaah tahlil. Kira-kira mau nih mantan. Mantan gih. Sungkan gih. Kalau dulu kok isin kalau batu re. Ini tiang cucek nih gue. Bet ah ini cucek nih gue awas nih gue. Awas mbak. Awas. Umur kebus kandang ini tak kau kebun biro mbah loro.
cepi. Bum colong wong mbah gae. Njuk pangkal loro. Lanang wedok mbah. Ora to, kebo lanang wedok. Kebo ya kebo enenge ya gedhe karo cilik. Lanange aku ora iso gawe, wedok ora iso gawe nggih ngoten niku. Niku enten wong ngoten niku. Cepi. Nggih. Kata kenalan jenengan Tias Amin. Mun mejah, mun pejah. Rata-rata niku sak pak kula sak mbah kula kok. Hmm. Sak niki mun cara ngene lha iki kula omong niku wae sak niki kantun putu-putune kira-kira mawon kok badhe ngoten niku isin kira-kira. Niki nggih niku wae lho. Isin kanan kiri. Nggih. Makan. Oh, berarti gawi deles nggih Tias Amin niku ternyata. Alah nggih, jujure mboten enten sing nek wong ngoten mawon kula kinten mboten ngatasi yo musuh wong ngoten niku. Nggih. Jel napa niku saking kencenge. Mboten ngatasi. Upamane napa sing dijaluk tiyang niku mboten enten nek tembunge nulak. Nggih. Mbah lah, tiyang nek mbon ngugemi napa nek sampun sinau nilai-nilai kejawen ngoten niku manfaate damel urip napa sih, Mbah? Nggih to. Lah jaman jejeg ning urip niku. Oh. Urip niku kudu jejeg. Jejeg nggih. Nggih. Dadi jawi kejawen niku tujuane jejegno urip. Jejegno gesang nggih. Ngadep besok nek wonten ten apa, Mbah? Teng swarga. Teng swarga. Nggih. Lah terus swargane tiyang Jawi niku sak niki, Mbah. Mboten to. Sak niki beda lho. Hmm. Sing diarani sak niki takdir kula kali sampean iki namine mboten swarga niki takdir. Takdire kula kali sampean dipethukno nggih hari niki. Nggih niki. Mboten to. Dadi kaya kula ngomong ngeten iki kula nggih mboten kok kuwo jan iki nggih saru kula ngomong ngeten iki. Asline omongan kula niki sedaya niki kan hak Allah. Nggih. Mboten to. Tapi wong jenenge wong piye to ya? Ora. Ya pantasnya piye ngoten. Sedaya diobahno Gusti Allah nggih. Iya, sedaya niku diserahno tenggene Gusti Allah. Heeh. Dadi urip niku beban niku mboten simpel. Mboten disetir kalih hawa panas srengen napa ngoten niku. Nggih. Nek ndang eling, oh. Lah yo kabeh kuwi takdir Allah, terus dapakno neh to. Nek ndang ngoten ndang enteng beban niku. Oh, ngoten. Nggih. Nggih. Kesini pun nang goni. Heeh. Nah terus tiang nah, terus menungso ini ngeten gak neng ceritane menungso ini ku nyekeli Allah ngeten gak sing jelas ini ku kalau sampan ini dicekeli kali Allah dicekeli kali Allah.